Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasih nyauri tugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salame jabat tertadongane moga-moga utange lunas. Haruming memanis sinanding kastuba manik purwa widodara rahayune ngatur rinengga manis haruming pambudi haruming pias tuhu mahanani luhuring kautaman marma tumandu ing raos prasasat linaba ing manah ingkang dahat suka amarwata suta ingkang ndaweg mangun buja kadi kelem karoban ing memanis sinanding kastuba manik. Alhamdulillahirabbil alamin. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Uzawwiju alama amarallahu bihi min imsahin bima'rufin au tasrihin bi ihsan. Innallaha ta'ala qad ahalla binikah wa harrama alaikum musifah. Man ahabbal fitrati fal yustanna bi sunnati wa ba'da min sunnati an-nikahu sunnati faman rohiba an sunnati falaisa minni. Al hadis al ayah amma ba'da. Ngaturaken kasugengan kawilujengan sugeng siang sugeng rawuh mewah sugeng lenggah katur konjuk sangyanipun para ngalim para ulama mewah para kiai ingkang sarinten sadalutan sasumanding kitab suci mewah kadis nabi kamangka kinarya tedes panuntun kiblating manembah konjuk purbaning kawasa sesepuh bini sepuh aji sesepuh para kasepuhan para pepunden ingkang dat pinundi pangembating praja satyaning nagara darah nata labet praja semen ingkang maha meksa tuluring dharma
mandhapipun katur kunjuk dhumateng sang yaning para rawuh tamundangan kakung Sumawana putri ingkang tuhu sinudarsana berbudi bawalaksana sagunging para kadang muda-mudi karang taruna pramulados pramuladi laras sehat pimpinane sinten tak wae udut sugeng tandang rewang sugeng makarya mugi dados jampi saya pengenteng-enteng dados batripotipun Bapa Warnu sagotrah kulangsa ageng ugi tan kantun kanca-kanca pametri budaya religi campur santri campur ngaji campur kiai Al-Habsi Irmada ingkang mijil saking laladan Ngayogyakarta Hadiningrat kanca kru syuting foto ugi sagunging para kanca juru paes juriya semua mijil saking laladan wedding organisir Kademangan Ngrambi kanthi wilasaning pangeran ingkang maha welasa muasisa winantu sagunging karaharjan kasantosan kawilujengan mugi tansah kasarira dumateng para rawuh sedaya minangka puja ing lampaham marwakaning ngatur semanggonden sareng-sareng nganglungaken jangga nadahaken asta ngunjukaken puja hastawa puja pangalembana wonten ngarsa dalem Gusti kang Maha Murba Gusti Gong sumber gong Maha Agung inggih Allah Subhanahu wa taala katitik wonten ing kalenggahan prasaja samudhanipun para pinininggah pinaringan kuat slamet seger waras Bapak Ibu minangka ungkapan syukur kita dhateng Allah monggo sareng-sareng maos hamdalah Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam tan katur pangarsanipun baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing tumuntun panjaben sedya binjing kadhakiwanipun umat ingkang wajib nampi syafaat. Kunjuk sang yaning para ingkang sami lebda ulah luhuring dharma. Dedinje kula kemawantun ngadeg ngabiyantara ngarak matur dumateng ngarsa jengandika sami mradapa inggih awit keparengipun panjenenganipun Rama Sepuh Bapa Suwarnu Sarimbit Ibu Sumiati kinenhang ngaturaken menggah roncanipun tata pacara kang badhe kababar samangke nuju ingkang sampun pinilih Kemis Kliwon Magut Ratri Jemah Legi Surya kaping 6 wulan Agustus dumawah wonten warsa 2026 panjenenganipun Rama Sepuh Bapa Suwarnu Sarimbit Ibu Sumiati hadramakaken kewajibanipun tiyang asepah margya sutong wimaha siwi mala kramakaken putra putinipun sinungasma jenenganipun kadang Mas Ayu Roro Lia Septiana ahli madya kebidanan ingkang nembe nampun silani ngakrama krama mawa susila ginarwa narendra muda sinungasma jenenganipun kadang Mas Agus Setiawan sarjana komunikasi po komputer Eskom Atmaja kakung jenenganipun Rama Sepuh Bapak Wangkidi Sarimbit Ibu Saminah mijil saking laladan Tegal Rejo Desa Widodaren Kademangan Gerih Kadipaten Ngawi pepunden Sang Sinoto Sarimbit wonten kalodhangan punika nembe membentuk keluarga bahagia membangun mahlige cinta nindakaken sunahipun Rasulullah kanthi linambaran pangibadah kondang kaloko kajana priya Bapa Suwarmi Bado ingkang putra makaro sasarengan kalian tata rias kondang tata busana kondang wedding organizer Muami Jil saking laladan Ngrambi sineng koyong foto syuting ugi saking Ngrambi ing kalanggan prasaja pepunden pametri budaya Islami
Irmada Al-Habsi mijil saking Laladan Ngayogyakarta ugi dengan moto hidup penuh sholawat insya Allah akan bahagia dunia sampai akhirat. Purwo Madya Wusana ginela Kang Samya Cinandra sinigek ingkang hamur wengkawi. Mati mudah saiki cah nom sinigek wis gak mudeng apa mati ini nengkek. Hub ngoten nggih. Hub ya apa kebo. Stop dudu mobil. Kalau sinigek tangklekek. Nah, pepunden hawanipun sang saya sumuk Surya mangrang sang wayah katitik saya mandhuwur. Inggih kula pinangka pengendali para paniti laksana daya-daya mbuka wiwaraning suka dwaraning kandha wenganing wicara. Nuwun monggo paringgan sareng-sareng kita buka kanthi waosan Fatihah Ummul Kitab liridhoillah wali syafaati Rasulillah husun ala niyatin sholihah wa alal ngurusaini. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Papunden lumantar Fatihah Ummul Kitab yaktos saged handayana mring babaripun Titi Laksana samangki. Nala kawuryan dungkap mijilipun Risang Ayu manten putri saking pamarti siwi kakanthi manjing wonten sasana songsong agung katur kunjuk Bapak Warnu Sarimbit Ibu Sumiati. Pak Warnu Bu Miati monggo kepareng miat saking palenggan amung gati kepara tindak lon-lonan manjing wonten ing sasana panti busana tepas wangi mayang arum anak wedok kepara mijil pinangka sekaring kedaton sekaring pawiwahan prasaja. Monggo Pak Warnu kepareng jengar saking sasana palenggan amung gati alon-alon manjing wonten ing sasana busana mekaten. Mbak Ayu Domas Manggolo kenaryo nderek mijil nyarengi mijilipun kang pinangka sekaring kedaton manten putri mekaten. Rebana Al-Habsi nggih ayo siap-siap niki sinoman niki anu Mas jane kursine kalih niki dipindah nggih rong jejeran niki lho kersane hadrohe mboten ewuh mboten rikuh niki kalih jejer niki digeser mawon. Sanipun ngarep panggung niki kosong Bu, monggo nuwun sewu. Injih Reban Al-Habsi engko aku tetep anu ya Mas Fadil ya sayup-sayup pokoknya tabuhannya alon-alon ora sah banter-banteran setengah volume. Mas Yasrangku mikir rada-ada, Mas Fadil rada-ada, dadi suarane nyaut ora ngono, gak kudu full nyaut, tur gak kudu banter, nggih. Sirep. Nggih, kaya kerawitan kaya campur sari ngoten iki kalau nggih, heeh. Alon-alon nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Allahumma sholli على سيدنا ومولانا محمد suwuh arep data pitana linarik runtuting basa ingkang hambabar luhuring budaya ingkang satemah dadya regu regenging suwasana dongeng kuna ngemu surasa yen rinasa saya krasa kang isi pasemoning menungsa sawiji-wiji wis rakep caing carita ala becik wis gilar minangka kaca brenggala ngilo jroning kaca weruing diri. Sinoman kakung
Sineman kakung ageng alit derajat pangkat manungsa sami dan sampar pamoring sukma sejati sung pramana ya ing kene sejati ning ngawurip palugon langkuning lekas lukita linuding kidung kadung kadereng hamangun memanah rahayu hayuwana tanah golong gumulung karonanira mangapus puspita wangsalan semon gumalundung geteri bumi gonjing genjot samudra lir kinebara walihe inggih awit saking daya pangaribawane sang Sirat Mojo pengantin putri mijil saking pamardi siwi tepas wangi mayang arum kakanthi manjing wonten sang sono nuju sinengker binarung swaraning pradangga Ramada Al-Habsi Ermas yektos ana gondo arum lumprang banjaran sarinala kawuryan ana teja maya-maya mancer panyayah tejaning sada lanang nenggih punika tejaning manten putri kang nembe binayang karimijil saking pamardi siwi tepas wangi mayang arum kakanthi manjing wonten sasana sinengker mangkono lamat-lamat pangandikaning Rama ibu kang badhe kawijilipun lesan Pakne awake dhewe iki sampun kalampah kalangkon nggih Pakne kening ngerantos tumapaking laksitaning upacara wonten kalodhangan siang punika nggih Pakne anak wedok sampun kepada jodho anak wedok sampun cedhak jatuh kramane nggih Pakne Bune pancen bener kaya mengkono bebasan siji pati loro jodoh telu bondo bandu papat pangkat limo bejo ciloko manungsa datan mangerteni ya Bune adoh lan cedhaking jodoh jeru lan cedhaking jodoh manungsa uga datan mangerteni nggih Bune kita namung sumarah marang ngersanipun Gusti Kang Hyang Manon monggo putra sakloron nanggih yuwana widodha wilujen nggih Pakne ya Bune tranyak keparang minggah dateng setinggil puryagong winangun dapur joglo rinengga dasari manten putri wanudya ayu sulesta ing warna bebasan kurang condra turah warna kunit-kuning temu giring pengawak menjangan ketawang candrane biyuh ana bocah kok paling ayu dhewe sak Sumbragung lirik ing netra pindha lepasing jemparing kencana esme pahit madu yen ngguyu katon wajane gumebyar lir kadya lintang alian yen ngandika alon arum bening renyah nanging pratitis meratandani bilih kusumaning ayu salah setunggalipun wanodya ingkang winunjul mila datan wokal dados mustikaning para putri sing paling ayu dhewe sak Sumbragung katur konco sagunging para penderek pangombyong pengantin kakung monggo manten kakung kepara dipun wijilaken saking dalem saking sasa lempak reman negat wonten ing pertigaan kemawon sepisan malih ngatur kru juru rias wedding organizer Mbak Ayu manten kakung monggo dipun siapaken wonten pertigaan radosan nggih hamengki rada tebih sawetara kersanipun inggal cepet inggal gangsar daun mekaten Papunden rikala semanten peswanipun sang ya para putih domasani wit kadang manggolo kene-kene mban
Nuneje Kanjeng Sinuwun ngaturaken Bodo Jenar unjukan mijil saking trucoipun tekan Kanjeng Sinuwun. Iya kene. Ban iki ora riwat mara pundi nuju ting Jamus Kembar Sekaradi Mancawarna Jaya Ndaru Kalpataru Gedang Mas Pupus Cindhe Parijata Kencana Kayu Klepu Dewa Ndaru wujuding kembar mayang ya Ban. Nuneje Kanjeng Sinuwun ngestokaken ingkang adhawuh. Kakang Sarya Jati marmane Kakang Adota wit sedak sotarakate Kakang rene Kakang. Nuneje Kanjeng Sinuwun kula ngaturaken uga rampenipun krobongan cangket Kanjeng Sinuwun. Iya kene pun bapa tampa. Ora riwat aja ngasih keri masa nderek tuturi handayani mara sumusula kadangmu putri Mbando masak kanca Sarya Jati iku mudine wujuding Sekaradi Mancawarna Jaya Ndaru Kalpataru Gedang Mas Pupus Cindhe Parijata Kencana Kayu Klepu Dewa Ndaru Sarya Jati. Nuneje Kanjeng Sinuwun Sarya Jati jering sira mundi marang Sekaradi Mancawarna iki aja pisan-pisan gogrok godhonge, aja pisan-pisan alem kembange yen durung prapta rampung bargan wonten kalodhangan awan iki. Nuneje Kanjeng Sinuwun ngestaken ingkang adhawuh. Papunden sawetara lamat-lamat ungling Tombowati kang sekareng kang sampun dipunlantunaken dening kanca-kanca Irmada Al-Habsyi mijil saking Laladan Ngayogyakarta. Ingkang kalangkan prasaja senajan pargian mantun wonten sakjawinipun Bali Wisma. Kepareng mangke Dodinjih keparang mangke dawuh wonten salebetipun Bali Wisma bila katip katen katur kunjuk dumateng sagunging para penderek pangombyong saking Laladan Widodaren monggo manten kanggo keparang dipun lemaramaken tumuju dumateng sasana sinengker kepara dipun dhawuhaken mekaten kunjuk yang wis pun keparengipun monggo yang keparang samata ing gati saking diri dhawuhaken dhateng putra kemanten sarimbit Bapak Ibu kepareng monggo berdiri sejenak jumeneng sawetawis maos rokalan sareng-sareng Irmada Al-Habsyi nderekaken dhateng dhawuhipun Ponang Pinang temanten kakung putri. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ashraqal badru alaina fatafat minhul buduru مثل حسنك ما رأينا
الدنيا وجه السرور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفيقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حوضك صافي المبرد وردنا يوم النصور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا ما رأينا العيس خند مرحبا بصورة إلا إليك مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين الله مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين الله مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين الله مرحبا مرحبا يا ولي الحسنات يا الله يا رافع الدرجات يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله بجميع صالحاتي يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله صلاة الله تشاء تحرير الصدور
أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جاد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك وصلوات الله عليك Samsiduha Sayyidina Muhammad pepunden lerem sawetawis manten sarimbit wonten bale wisma palenggahanipun keranten menapa senajan ta purugung mangken wonten sak njawinipun bale wisma ananging manten putri emut mringsangkan paraning dumadi emut Duk rikala semanten manten putri dipun gala wentah dipun lairaken dipun didik wonten ing punika bale wisma wilekanti mekaten pinangka raos hormat dhateng bumi utah darah bumi kelahiranipun senajan ta puryagong dapur joglo manggen wonten sak njawinipun bale wisma iki kedah lerem sawetawis pinangka hormat dhateng bumi kelahiranipun duk rikala semanten mekaten sasampunipun para pepunden anggenipun lenggah sawetara mun sah dangu-dangu Mbah Bun sedetik apa rong detik ngoten kemawon nggih monggo kepareng dipun boyong daya-daya maratuwi dhateng rawuhipun utawi dhateng saking para tamu ing nembe katemen rawuh mekaten nggih pepunden yektos kridane ngatitan bisa mbedah marang kuthaning pesthi budidayaning manungsa tan sampurna budidayaning manungsa tan bisa ngowah-ngowah marang garis kodrating Gusti kang maha kawasa yektos ana jalutan api wanita kang nembe nindakaken sunahipun Rasulullah kanthi linambaran pangibadah pepunden nggih dipun boyong alon-alon Bapak Ibu yang sampun pikantuk daharan snack monggo dipun buka dipun kedapi sareng-sareng monggo kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim monggo to Bu pun telas to dereng dimanggane wis telas ki oh dilebet ke tas monggo nggih monggo sepisan malih Bapak Ibu yang sampun pikantuk daharan snack dipun buka dipun kedapi dipun telasaken kemawon ingkang karanten boten telas saged dipun lebetaken tas ngaten nggih monggo-monggo kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim Irmada Al-Habsi tetap di irama sholawat ojo disalehne dhisik co ayo alon-alon Mas Fadil karo Mas Yasna vokalipun kalih Cik Joko kabeh nggih jan wis yoga-yogane kabeh Cik Joko Pak Bu bilih mirsani nggih nika sak ngguri sak ngarep niki bujangan danten niki mungkin nek dengan nggih ngersake mantu mengke pun mangnyedaki kula milih sing niki siap Bu mengke nggih beres ayo Mas قد أنصح لأبي ورابت في حسنها
الأستاذ والمعلم قد أنصح لأبي ورابت في حسنها. Berjih kemudian sagunging para putih Mas Saribit kadang manggala yuda kang minangka ayon-ayon pager ayugi pager ganteng denganipun kadang Mas Bagus Ciko, kadang Mas Bagus Deka, dan kantun pager ayu denganipun kadang Mas Ayulita, kadang Mas Ayu Intan kang kepareng inggih samudanipun derek gegono gapuk dan ugi manggala yuda mekaten sasampune pengser dipun foto lajeng kawula mapak rawuhipun Besan Saribit Bapak Aan Saribit Ibu monggo kepareng niat saking palenggahan mapak dhateng rawuhipun Besan Saribit monggo mriki riyen pamit riyen prosedur nggih boten bareng langsung mriko. Katur konco asisten pangrengga busana Mbak Titik monggo besane dipun siapaken wonten sak njawinipun Bali Wisma. Ayo Mbak Titik, Mbak Titik besane dipun siapaken wonten pertigaan kemawon. Ya Mas Aan ki garwane napa oleh ngampil. Oh asli nggih gandengan nek ngono. Ayo. Nek silian aja. Wah jan saya sepuh saya mesra Mas Aan nggih. Pamit Bapak Aan dateng ing Hamengku Gati kepareng badhe pamit lumengser mapak metu dateng rawuhipun Besan Saribit. Ayo monggo tindak mriku. Kowe rasa pamit ning mantene. Langsung mandap mawon. Ora usah gerabak-gerabak masakan ya. Wis ndang sacet pokoke ya. Ya Mbak Titik besane dipun siapaken wonten sak dawuhipun Bali Wisma. Yo Mas Aan paringi dalan yo. Mapak rawuhipun Besan Saribit. Wah desane pun melampah piyambak. Nika pun jedul. Yes. Bapak Wakidi Sari Ibu Saminah. Tenan Pak ngerantos teng pertigaan tenan. Ayo monggo. Desane wonten ngajeng. Monggo. Bapak Suwarno Saribit Ibu Sumiati kepareng niat saking palenggahan Jati monggo mapak dateng rawuhipun Besan Saribit monggo jengkar sawetara. Pak Bu besane rawuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Wakidi salam ping kalih kok mboten dipun jawab. Waalaikumsalam. Monggo Pak Wakidi. Langsung mawon nggih. Pak Wakidi iki ya luwes yantone. Lah kanan kiri kok disalami danten niki pripun niki. Ayo lanjut. Belok ngiri Bapak Wakidi. Monggo. Dan salam neh assalamualaikum. Waalaikumsalam.
monggo pinarak monggo Bapak Ibu salam salim salaman jawatan asta mahanani dateng kasembadanipun sedya monggo barokallah salim salaman ini pun bebesanan saya raket saya cemaket injih saya kemeraket monggo dipun foto rumiyin bawa kiti nggih kersanipun gadah dokumen salaman kalih besan nggih Ala Muhammad wah bisane lungguh maplek musik kaya meneng macep ya jan pas tenan iki nggih sahabat para pepunden Irmada Al-Habsi katur ingkang sampun kondang kaloka mobilin jenengan kagungan kersa menapa kemawon acara berjanjen sepasaran bayi acara telon-telon acara mantenan acara sunatan acara nawa kemawon saged nimbali datang konco-konco Rebana Al-Habsi nggih Irmada putra putri produk Darussalam nggih mekaten Mas Aan foto dhisik foto kenang-kenangan nggih ayo Bu foto dhisik Bu Aan ayo to lah ya jan Bu Sumiati ki aja agungan barang ning dhuwur ayo Bu Aan hadap kamera iya jan yanten putri ki tangi turu ya muni arek turu ya muni gitu budal tandur ya muni teko kon tanduran jejek muni iya pokoke wis nggih minurut pakar bahasa wong wanita niku dalam sehari semalam berbicara niku 1000 kata Bu 1000 kosakata dene dengan weteng mriki beranggange malah enten 2000 kosakata ayo Mas Bu Aan ta cek gak trimo to ya Mas Aan ki metu ndi iki jae oh suara prosedur belas pepunden sawetara Mas Aan sarimbit ibu agenipun mapak dateng rawuhipun pisan sarimbit sampun paripurna waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim